duwe kulung ijo. Kangge Bapak Haji Rasta. Nok Ainun. Nok Ayu Lupita seneng Mamai Fikri yang gede. Mas Emil, Mas Emil, Mas Emil, Mas Emil, Mas Emil, Mas Ardan, Mas Ardan, Mas Emil, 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 Mas Ardan, Mas Emil. Lamun ada Apa sih? rumah tangga sampai wis entok talake Mas Emil, Mas Ardan sayang kula nerima Mas Ardan bokatan wis kudune Mas Emil, Mas Ardan. Apa sih? Balen maneh angger kaya sing dingin Apa sih kuno? masih angger bae gawe nyiksani batin. Kanggo Mimina Ayu Lupita Mamai Fikri. Mas Ardan, Mas Emil, kanggo sing duwe Nok Ailin, Nok Ailin, Nok Ailin sing dilebet ijo Nok Ailin, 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 Nok Ailin sayang Nok Ailin terus Nok Ailin, Nok Ailin sayang Nok Ailin, Nok Ailin, Nok Ailin, Nok Ailin, Nok Ailin terus Nok Ailin, Nok Ailin, Nok Ailin, Nok Ailin. Lara ati Nok Ailin pengen si bunuh diri. Apa sih? Priwen keturunan Mas Ronan sing tinggal kari Mas Ronan Mas Iwan sing duwe Taiwan Mas Ronan sing duwe Taiwan Mas Iwan Mas Iwan Mimina Ayu Mas Lupita. Ronan ora tahan Mas Wawan nyangkani penderitaan dalam Mas Wawan sayang selalu ugal-ugalan sing duwe tumaritis sopakan maringin unge Mas Wawan lan ugal-ugalan sing duwe tumaritis inget ning keturunan sing duwe tumaritis anake wis gede-gede sing duwe tumaritis pegat pisan apa yen entok